Jangan aja wis cerita di tukang arit baik. Apa nih ateng buah kaci? Oh siapa ya orang mereka nemu nangenet? Meratak bayar asu. Dah kira main kali ni kaya enggak mancing je. Nimbang nang rumah baik, terkumpul patir ya Rauli nang pemerintah. Puasa-puasa mancing, boleh-boleh wis buka. Mau dong pas nang dalan kayak nyong ngambah banyu nani wong lagi ngarit cak. Tapi wong anu mau jarku anu suket kabeh ora ana wong ya tak ambah bae lah. Lah mencor nape lah. Den udu wong kene udu orang gayah mati ngeneh lanjut mancing bae lanjut mancing. Kayak pite bocah sih mau apa ya? Mesti bocah anak-anak. Nang di wong ya, masih dia kayak mancing. Nah, kayak bok nan mau yang ini rompet sih. Aki mancing kang? Iya kia, anak lalak debat niki kok ke? Oli hapora. Mancing ya oli, orang linang siapa sih? Anu isu apa nih memang kat? Tembe ki dari kan terus kang di terus ngarit terus ngarit lah si Rika ya nyong kemutan Rika ya kemutan kang jebule Rika ganteng areng parekan ca dan lupa ngapa mengeneh Rika barep ngepek kelambi ge anu mikit teles wong mudan ora dereng teles ora mikit tek peres dan manden atos. Dan yang si Atos, orang makan garing sih. Lagi yang si Atos, yang nyamlu Rika. Oh, Rika kena nang gelut. Wis kena merek. Ya wis, Pak, yuk gelut tangan apa ya, sing ngomber. Suruh-suruh nyong wani, Pak, karo Rika. Nyana, sing ngomber. Siapa di tingkat ngantem? Apa karena sud disit? Apa kebeli, Pak? Ya make. Ya make sud disit, dikuna ngantem. Oke, yang menang yang berarti ngantem disit. Gerang ngantem dhuwur ping sor. Oke, yang gerang ngantem dhuwur ning kota mungkul ya. Oke. Lah tenan sih ora kena. Oh, yang temungkul ya ora kena. Ana apa kaya ya? Mana gendangan kok sing ngantem? Oke, yang rendang ning kok melompat. Oh, kaya tahu kudu bisa kaya ora dadi ora. Maksan puasa aja pada gelut. Si pada salaman, jaluk ngapura. Oh sing jaluk ngapura. Wis, ini jaluk ngapura bareng bae. Kayak sing salah anu, kayak. Oh sing jaluk ngapura. Ora, kok salah, ora. Wis. Hadir kabe. Ya kok sing jaluk ngapura, wong kok sing nom. Engke jaluk ngapura. Bojuk mari wong tua. Ya wis ngapura, Kang. Sing kelas sing jaluk ngapura. Eh, wong jaluk ngapura bakal ya kae. Ya aku sih ikhlas ngene jaluk ngapura. Mai jaluk ngapura. Ya wis Kang, jaluk ngapura nyong mau ngopi teh banter banget nyipreti banyu maring Rika. Wong anu Rika nang gon suket teh kaya suket ora keton ireng banget. Jarku ya ora ana wong.
Oh, malang alok nang wong tua, tak juk narit malang kok. Bajingan ya. Ih, wei Kang. Oh, kurang ajar, bangsat pancen.